men nganti kemringet game. Padha nelasa iki jamane rekoso urip pancen angel kutune iso ngomel ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulah aja peteng iki kokon yo atur para putra atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged rawuhnya wonten pagelaran dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring tata atur para putra atur pambagya sesuwun dumateng pangeran saged ngelampahi
Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresna ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso yen kelingan marang sliramu kaya rindu rujet jroning atiku jaman biyen-biyene aku katon nopo saikine aku iki katon nopo sek semono sliramu nate pancen iya susah dilakoni kanthi lilo aku ra ngira yen sliramu citra ninggal kromo pilih karo priya liya jancane iki tau sapa kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso dong ayo mulai kumring sliramu aja tega wala putra putrimu aku ora guna apa turku dewa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa iya jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresno ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku nelongso ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab waktu iki kanggo meringati Isra Mi'raj Nabi Muhammad kang suci kabeh kancaku yen pinuju aku kudu lagu-lagu kancane bersatu aja sesukaran kudu sing aturan bunda kaya kewan mung rebutan pangan padha gelo aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane ala najan rupa ala nanging rasa bodo mila dipilolo kancane pemuda kados sampun cekak lelagon kawula mbok manawi lepat nyuwun pangasomo
jeneng kula kowe aja lali marang aku iki dunimas nalikane kabungas susah sapa sing ngakoni Assalamualaikum mula salam kula kabar para agung lan sederek kula niki rupa amedeni nanging inggih santri mula aja wedi mila kula niki saged dugi mriki sebab ditimbali kalian warga mriki perlu arah-arah kanggo hiburan supaya nek akhir bisa entuk mula pipi lolo kancane pamuda jan lupa kewan melu perayaan supaya nek akhire bisa do kahormatan ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda kesampun cekap lelagon kawula mbok menawi lepat nyuwun pangapura. Ana maneh pulahe wong Purbalingga golek pangan gawe
keker wong sadonya mbok kesurupan aku ora ngerti ana kemangan wong mati Sumanto sing mangane wong mati aja diwadahi aja disengiti mbok menawane petunjuk ilahi rumah keluarga miskin rokame bupati Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali. Itu kewajiban umat Islam memperingati. Pada mari kita bersama ora mati. Ayo kon
Senggara satiku kaya aku ora tau ning atimu ora sakabeh salah kuwi ana sliramu ning sliramu kok kaya ngapusi aku wis kerep keloro-loro apa jagat disumpah janjimu nanging sliramu ra tau coba ngerteni aku kang tansah rekoso jagani tresnamu sliramu dadi kembange ati wis tak joko rino kawan bengi ben aja kalae mongso ngelumke tresno iki saku ate daya anggonmu lakoni nanging aku ning wektu sing garas tresnamu kaya aku ora tau ning atimu ora sakabeh salah kuwi ana sliramu ning sliramu malah ngapusi aku wis wancine iya tresno lahir batin aku wis lila timbang lara iki saya gadoto timbang lara saya rusak kiraku wis kerep keloro-loro hatiku apa jaga isu janjiku sliramu ra tau coba ngerteni aku kang tansah rekoso jagani tresnamu sliramu wis tak joko rino kawan bengi ben aja kalae mongso ngelumke tresno iki saku ate daya anggonku lakoni Ije ana bapak ndadi. Game sinar dadi.